Jope piro sik batal? Jope piro sik batal? Ora enak. Jope piro sik batal? Corona iki apik tenan campur sarine. Jope piro sik batal? Jope. Mbak, ndak pundi? Niki om Mbak Ajeng apa madosi Mas Yanto. Lah ning apa? Niki utangi dereng disaur. 500 lho Mbak eman-eman. Lah mau ngulon kono iki to mah coba celuk wong sen lho enak ora nggih. Mriki ngilan Nggih. mriki. Tok, Yanto. Tok, Yanto. Tok, Yanto Rinio. Anu ya Mbak, ngalor apa piye nek ra Kalau krungu tunggu di mau. Mbak. Lewat kono lho, coba celuk neh kono nggih. Nek Tok, ra krungu. Yanto. Tok, Yanto.